Iki lur, iki aku gawe encek lho, hasil encek. Hasil encek ini iki tinam, ora angger ngawur ae. Ini tinam. Nah, kudu isine telu. Iki isine telu, maknane apa? Wong urip kuwi telu, maknane wis terjemahno dhewe lah ya mudeng kok. Ya iki teboke. Ini Diteboke. dinami dipikir. Iki tinam. Maknane wong Jawa iki ngene lho. Penuh iki Pojokan papat iki ya maju 4-5 pancer nang Jawa. Iki penuh makna iki. Sing gawe ora kuthok, kae Mbah Yai enek. Mbah Yai. Wih. Oke, Mbah Bondo. Lagi engko rencana dikirim ke Malaysia iki. Ini kok. Ya tuh. Langsung paket nih kok. Sing nggo iki wong Malaysia. Wong Malaysia. Iki wis enek 15 ya. Arep persiapan dipak. Dah dulu ya, makasih. Assalamualaikum.